ya loro telinga. Pak Demang Wangsa Drona Yobayasa. Pak Cipto. Reyang Anarika Joko Berek ya sawunggaling kulman Sasranagara. Reyang arep nyodor gendera Tunggul Yuda sing ana sak dhuwuring kitinggang Wanagara. Mbok menawa Reyang gak iso nyodor gendera Tunggul Yuda sing ana sak dhuwuring kitinggang Wanagara. Bakal dipidana mati ya. Tapi sak daleke mbok menawa Reyang bisa nyodor gendera Tunggul Yuda sing ana sak dhuwuring kitinggang Wanagara bakal dibenun dadi tumenggung Kanoman ana ing kutha Brangwetan ya kutha Surabaya. Mula sing dak jaluk iki pangesturi koyong sangkro. Ono rame-rame. Pokoknya Mas Pandi nglawan. Ayo kabeh padha swadya. Bebarengan. Tresno budaya. Ya ora apa-apa, kok lak terang dhewe. Los sampai pagi. Kagem mewah putri warga tresna budaya saking Kedung Kendo kasapuhan Bapak Sugeng ngaku Jawi Wetan kita kang kinelar sen pembagyo putri warga tresna budaya saking Kedung Kendo kasepuhan Bapak Sugeng kabudayan Jawi Wetan kita kang gumelar Wes
sajane kewese tansah hamba berat moro tanpa